Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa biulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Kemudian satu kata-kata man ahabba syai'an fahuwa abdu. Sapa wong sing demen maring sesuatu, wong iku dadi budake sesuatu. Dadi budak iku soalé duwe sifat nurut, kumantil, dijak ning ndi-ndi gelem, jak ning ndi gelem. Iku kapane wong iku mencintai sesuatu. Nggih. Ana wong mencintai sepeda motor. Niku nggih dadi budake sepeda motor. Sepeda motore diserebeti, diumbah, dilebokno ning omah bengi dikeloni. Ku wong demen sepeda motor. Oleh pengen wis suwe gak hasil-hasil. Ambek ibuke ditukono sepeda motor. Wis nggih. Sing diangen-angen sepeda motor mawon. Esuk tangi gregah iku ya ora ndang sembahyang ning masjid ora. Langsung ngetokno sepeda. Sepedae dijagrak ning latar disowang-sawang, sowang-sawang. Nggih digolekno banyu. Digolekno sampo kanggo ngumbah. Digolekaken anduk sing anyar. Wong pedae anyar ya anduke sing anyar. Nek anduk lawas kuwatir berit. Anduke yo anyar. Anduk anyar ku jenenge anduk gadis. Orang tahu kangge belas. Niku para bapak, para ibu kanggo nyrebeti raine dhewe durung. Langsung kanggo nyrebeti sepeda motor. Dadi raine sik kalah mbek sepeda motor. Mantuluki cobi tiang sing dodolan apel, dodolan jeruk, nggih. Dodolan salak, pondoh, nggih. Wisuk nggih, krana kena bleduk wisuk niku kadang dereng salat dereng napa. Nggih, mun mapan teng panggonane dodolan. Nggih, wanduk sing dianyar ya dingin nyrebeti apel. Dingin nyrebeti jeruk, nggih nyrebeti napa jenenge salak, nggih nyrebeti. Wah niku jenenge kawula nggih. Dadi kawula nyrebeti apel. Nek dadi budake apel. Isu-isu nyrebeti apel pada salate ya durung nggih. Adus wae ya durung. Dhisikne apele. Selak ana wong teko ate tuku. Oh, Bapak estu kok. Nggih.
Kalau penjenengan niku nek duwe sapi ku jane bendoro niki wonge ta sapine. Mugo demen kali sapi, kuatir sapine loro, kuatir sapine kurang sehat. Ya nek didol nggih duwite kurang kathah. Pun sapi mawon. Nggih, sapi. Esuk-esuk sapi muni ngono. Oh. Wis bingung sampean wis. Ene apa iku Gusti kuwi? Moro Pak nggih. Oh, jebule banyune ngombe entek. Oh, pados ngombe. Nek wis oleh sak timbo wonten didukne monggo ndara. Sapine terus ngombe. Bar ngoten, oh, balik. Didelok nggone pakan sugete wis entek. Oh, wis entek ku sugete. Napa sapine golek? Mboten nggih. Saman duwe dhuwit ya tukokno suket. Gan duwe dhuwit nggih saman budane ngalas golek suket. Mboten sapine sing budal angsa sak keranjang disuguno monggo ndara. Napa Bapak? Bagi sapine kebelet pipis ngoten mun atar-atar. Masuk sapine butih golenggon sing cocok kanggo pipis. Mboten sak nggon ngono ae. Atar. Pinter Gustiku. Sing duwe golek pasir nggih, diuruki pasir. Bar ngono wengek telepok nganggoan. Sing gupuh niku sampeyan. Nek wis ngene iki lho, sing Gusti niki wonge apa sapine? Lho Bapak nggih. Dadi wong ku nek demen sesuatu berarti menjadi kaulane sesuatu. Wong kapane demen sesuatu iku mesti dimiliki. Dimiliki nggih kalian sing dicintai. Estu aku nek demen sesuatu dimiliki. Mboten saged miliki, mboten saged dimiliki. Apane demen kali sesuatu dimiliki kali sesuatu niku. Para bapak enten bocah lanang cinta mbek pacare. Wis pendeke cintane uleng-uleng. Nggih. Ya mergo cinta niku napa bengi gak tau turu. Duka mejeti napa teng tangan niku dipejeti mawon. Niku sampai semengi nggih pejet. Isuke gak sekolah mergo ngantuk. Niku berjenenge dimiliki. Dimiliki kalih yang dicintai. Nggih. Para bapak menawi teng SMS niku pesen, Mas, saya mohon besok pagi jemput aku di terminal. Loh berarti nggih kumantil. Ya iku jenenge kumantil dimiliki ya budal ning terminal, budal nggih. Itu jenenge dimiliki. Kok dimiliki? Karena alasannya nomor satu, orang yang cinta itu mesti memberi, tidak diberi. Ana bocah mukhibin mencintai Mardiah, lah kok njaluk dhuwit. Iku jenenge arek geblek iku. Lah mencintai arek kok malah njaluk dhuwit. Iku jenenge bocah geblek. Ya mesti ya ngowahi to. Ya minimal nek pas libur kok ya kirim bingkisan. Ya ora usah akeh-akeh. Bingkisan kira-kira ya perhiasan sak pengadet ngono wae. Ya baju diwiti 5 juta. Ya dene diparingi malih HP sing apik ngono. Ya kalunge ya sing apik. Ku jenenge memberi tidak diberi. Sing memberi ku ya mesti yang cinta nggih.
jenenge muhib. Nah, sing diberi ku mahbub, orang yang dicintai iku sing diwehi. Ora kok diwalik. Wong cinta kok njaluk sing dicintai. Iku jenenge bocah geblek. Nomor kali orang yang cinta itu mesti dihukumi, gak iso ngukumi. Dihukumi manut wis pendeke, dihukumi manut, ngukumi gak iso. Nggih. Ben kuwi bocah lanang ku sayang ning bocah wedok. Ya panjene yo ayu, panjene piye yo gak maidu. Pancen ayu. Tapi yo ana manfaate. Arek nangku sampai kuru ngoten ku perokok berat. Rokok berat sampai kuru no. Nah sing wedok iku yo senenge yo 50% sak temene ndelok areke yo demen, ndelok rupane yo ganteng, ndelok areke yo pinter, tapi kok perokok berat. Rokok berat. Lah pada sing wedok niku nek mambu rokok gak kuat, nggih. Nggih mesti watuk-watuk. Wis suatu saat metuki, Mas, ngono. Sampeyan ku temen tah cinta mbek aku. Lho. Ya apa sih? Uleng-ulengan pendeke. Pokoknya saya nggak bisa hidup tanpa kamu. Temenan aku cinta mbek awakmu. Wis aku gak ngandel. Paling-paling cintamu 25%. Loh enggak 100% wutuh. Temenan tiker to wis. Temenan Mas, sampean gak bohong. Ora. Sampean kapan cinta tak jaluki gelem. Wis jaluk apa? Mintalah apa saja. Asalkan jangan matahari di langit. Wis ora usah dhuwur-dhuwur, sing sederhana wae. Aman jaluk apa? Saya minta kalau memang sampean mencintai aku, kamu jangan ngerokok. Kira-kira dihukumi ngoten manut mboten? Nek sampean sih tetap ngerokok, Mas, temenan iki hak wassalam. Sampai di sini saja hubungan kita. Oh, mun manut Pak. Yo wis yo tenan. Bagi jenenge mahkumun alaihi la hakimun. Berarti wong sing cintaku dihukumi, ndak bisa menghukumi. Sing nomor telu, orang yang cinta itu adalah yang mbak ini ku diperlakukan, tidak bisa memperlakukan. Ini nomor telu. Wong sing cintaku diperlakukan oleh orang yang dicintai. Saman demen Pak, demen sesuatu. Nopo bocah wedok, nopo biasanya contohnya niki arek muhibin ku gampang nyentel ngono lho. Lah misale nggone ku ning Medan, areke ku ning Medan. Bolak-balik kok SMS akhirnya sampai rindu. Wong rindu ku mesti ngeluh Pak, ngeluh, gelisah. Turu ketibak nengen, gak iso turu. Ketibak ngiwo. Ketibak lungguh rokokan jedul balik turu. Neng jeding pipis balik meneh. Niku wong cinta ngono niku gelisah. Ketibak. Mas, zaman apa sudah rindu sama aku? Iya, saya rindu. Ini saya hitung sudah 5 bulan ya nggak ketemu. Kalau yang sama rindu ya tolonglah ya. Naik saja kapal terbang ke Medan. Saya jemput di bandara. Kira-kira sampean manut apa? Iya manut.
Kalau tidak Mas, ya sampai sini saja kita putus hubungan. Oh, wis pendeke njaluk duit ibuke maksane wis ngene iki. Nggih. Nah niki para bapak nggih, niki jenenge diperlakukan, mboten memperlakukan. Wong cintaku ngeten iki. Sing paling nemen niku wong ku nek cintane nemen berarti mati di depan yang dicintai. Mati wis gak ro apa-apa. Mati, matanya buta, telinganya tuli, masa dituturi sapa gak ngira gelem. Ditutuno iku lho ana sing luwih ayu meneh, arek ya dukur, kuning langsat, nek mesem iku koyok bulan, ngono. Koyok bulan ya. Di bawah di atasnya awan. Iku apa mah wis gak moh sitok iku wis. Cari ganti gak gelem, ya sikot tok cari ganti gak gelem. Ini namanya orang sudah mati, wis mati. Oleh karenanya dikatakan bahwa mahabbah itu adalah memberikan sesuatu yang menjadi milikmu wis entek-entekan. Ya. Temenan entek-entekan. Kalau beda motor tuh kok no. Lan orang aku dari cintane nggo 50%. Nek 100% menjaluk apa itu kok no. Wis pendek entek-entekan. Jangan kon kok sampai hanya minta beda motor. Nyawaku dek kamu minta tak wehno. Niku wong sing cinta koyok ngoten niku. Wonten syair antal qatilu bi ayman ahabbatahu bahtan li nafsika fil hawa man tastofi antal qatilu bi ayman ahabbatahu bahtan li nafsika fil hawa man tastofi. Itu jenenge penyair namanya Syekh Farid. Syekh Farid. Antal qatilu, kamu adalah orang yang terbunuh. Dengan siapa saja yang engkau cintai. Faktar, maka pilihlah untuk dirimu di dalam cinta orang yang betul-betul kamu pilih. Nek milih aja angger wae. Nah milih sopo, milih yo cinta kepada seseorang yang tidak pernah sirna, yang tidak pernah sirna. Kapane demen nengone bondo, demen persoalan dunya, demen nengone manusia, itu nanti akan kecelik. Soalnya semua itu akan sirna. Tapi kalau senang pada Allah itu tidak akan sirna. Wis kon demeno ning sapa wae, tapi ngerti yo bakal pisah. Wis demen-demen sapa wae kono, tapi bakal pisah. Bakal pisah. Yo, kon milih wis milih-milih wis demen sapa wae, tapi bakal pisah. Ingatlah sing ora bakal pisah iku demen maring Allah Subhanahu wa taala. Likulli syai'in idza farqtahu iwadun wa laysa lillahi in farqta min iwadi. Likulli syai'in idza faraqtahu iwadun wa laysa lillahi in faraqta min iwadi. Likulli syai'in, bagi segala sesuatu, idza faraqtahu, ketika
kamu pisah daripadanya, iwadun pasti ada gantinya. Jok kuatir kon kehilangan duit 100, engko bakal ono gantine. Awamu kehilangan anake sedo, wis ditenono engko tambah ngebut gawe meneh. Ono gantine. Lho bisa ambek bojone jok kuatir lah. Arek sing ayu pirang-pirang. Ono gantine ono. Sing ora ono gantine ku kapan wis pisah mbek Gusti Allah. Bisa mbek Gusti Allah sudah enggak ada gantinya. Likulli syai'in idza faraqtahu iwadun wa laysa lillahi in faraqta min iwadi. Pun teruse wau awakmu iku nek cinta ambek apa wae iku mesti diperbudak ambek sing mbok cintai. Nah padahal Gusti aku gak ridho nek awakmu dadi budake apa saja selain Allah. Allah iku demen sliramu ku dadi budake Gusti Allah, dadi kawulane Gusti Allah. Kenapa? Para bapak lan para ibu, Gusti Allah demen sliramu dadi kawulane Allah ku tujuane i'zazan wa takrimatan laka. Iku tujuane iku mulyakno lan menghormati awakmu. Nek awakmu ku cinta mbek sapi, dadi budake sapi, kok asor temen ngono. Wong ben nak mondok ning Muhibin ku 20 tahun teko omah kok dadi budake sapi. Lah ben ku mondok ning Muhibin ku suwe sampai 20 tahun. Lu bareng mulai kok dadi budake wedhus. Kok mentiongan angon wedhus mulang ya ora. Jamaah ya ora. Iki Gusti Allah sakno ning awakmu, sakno. Lah iki Gusti Allah itu gak ridho kalau kamu menjadi budak selain Allah. Tapi kapan dadi kaulane Allah mesti awakmu luhur. Mesti luhur. Orang bapak wong niku gadah kebanggaan. Kebanggaan apa maneh kok sampai jenenge dadi budak. Dadi murite ngoten mawon bangga. Sampeyan ben mondoke ning ndi ning Mbah Mun sarang. Dadi aku biyen niku santrine Mbah Mun. Niku bangga, Pak. Bangga. Biyen niku mondoke ning ndi misale. Aku mondoke ning kono. Kiaimu sapa? Iko lho. Kiaimu sing kok gane lentrek iko. Niku jenenge mboten enten kemuliaan lho Bapak. Mulane kula kadang nggih merasa bangga nggih. Masa mboten pas iku ngrasa demen. Iki aku santrine Mbah Yai Tulungagung. Rasane iku demen ngoten. Nggih, masuk gak iso ngelakoni sing pas kaya lakune. Aku merasa demen dadi santrine Mbah Ki Baidowi Lasem. Dadi santrine Mbah Ki Mas Duki Lasem niku bangga. Rasa bangga demen. Setiap maca tahlil ku kula hadiahilah hadrati saking demen kula nggih. Saking demene. Wong demen bolak-balik kulaturaken jenengan walaupun mboten gadah amalan kaya sing disenengi ku besok bakale bareng. Nggih. Mulane demeno ning ngene Gusti Allah bakale bareng mbek Gusti Allah, demen mbek Rasulillah bakale bareng mbek Rasulillah. Para bapak, nek panjen demen Allah Rasulillah nggih monggo dianjurkan sedaya setiap enten peringatan-peringatan Maulidin Nabi.
peringatan Rojabiyah. Ojo sampai ketinggalan mengadakan peringatan-peringatan. Itu satu tanda cinta. Satu tanda cinta. Oh Bapak, winginane kula aturaken Abu Dzar Al-Ghifari matur Kanjeng Nabi. Ya Rasul, enten tiang jaler mencintai kaum, tapi piyambake boten gadah amalan kados amalane kaum. Seneng dateng Mbah Ndowi, tapi ora duwe amal kaya amale Mbah Ndowi. Seneng dateng Mbah Yai Jalil, tapi amale gak kaya amale Mbah Yai Jalil. Seneng kalih nggih Mbah Yai Muslih Meranggen, tapi amale ora kaya amale Mbah Yai Muslih Meranggen. Terus Kanjeng Nabi nyuwun pirsa dang Abu Dzar. Abu Dzar sing mbok senengi sapa? Uhibbullaha wa rasulahu. Aku mencintai Allah dan Rasulnya. Dijawab Kanjeng Nabi, ya Abu Dzar, anta ma'amman ahbabta. Kamu besok akan bersama dengan orang yang kau cintai. Nah, sedune nggih niki para bapak nggih. Kula pengenku nek badhe niru wong sufi ku kok tangeh lamun. Niru sing pas niku tangeh lamun, ora kuat. Wong sufi niki para bapak nek pinuju ora duwe iku malah syukur. Wong sufi niku nek pengen apa upamane nggih, pengen dahar. Kok takon sing wedok pinuju panjen gak ono, malah alhamdulillah syukur. Nek pengen duit kok pas ora ono, malah syukur. Jenenge asyukru indal adam. Nek pinuju gak ono ku malah syukur. Wal itharu indal wujud, nek pinuju ono ngalah. Ngalah niku nggih abot, Pak. Ngalahku di atas luman. Nek ono wong duweni duit, ana wong duweni duwite kathah 100.000. Terus ana wong njaluk. Krana dijaluki akhire melas sampai sing njaluk. Nggih. Melas, masyaallah wong iku wis gegere bungkuk. Klambine compang-camping. Kira-kira kumus-kumusku jarang ngadus bae aku kok sakno. Terus diparingi duwite 100.000 diparingno 50.000 utawa diparingno 20.000. Nah, sifat kaya niku disebut sifat sakha. Sifat sakha, sifat luman. Sifat sakha, sifat luman niku para bapak ngewehi tapi ngenteni dijaluki dhisik. Ngenteni dijaluki dhisik nembe maringi. Niku sifat sakha. Sak dhuwure sifat sakha niku jenenge sifat aljud. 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 Aljud niku nggih luman, nggih dermawan. Ning bedane kapan aljud niku memberi sesuatu yang banyak tanpa didahului permintaan. Nguwehi kathah tapi gak ngenteni dijaluki. Wis ngerti nek kok butuh, ngerti kok butuh, wis ora usah dijaluki, langsung diparingi. Niku jenenge aljud. Nggih, para bapak, umpamane jenengan damel musala. Wah, gawe musala ku mesti butuh dana, mesti mboten atik mboten. Nggih napa genteng, napa boto, napa semen, napa gamping mesti butuh. Nah, iku ngerti wong bangun niku ora mesti butuh dana, butuh material, ora perlu dijaluki, mara kirim ngoten. Nggih, kirim. Mulane kancane dhewe niku tiyang Sadiliyah gawe langgan niku justru nek pinuju lunga saking omah materiale teko. Materiale teko, ditakoni kok endi ku mau mboten sumerep nggih.
nggih moro-moro teng riku. Nek pinuju piyambake teng dalem niku malah mboten. Nek pinuju lunga malah gentenge teko, semene teko, napane teko. Niku berarti wong sing weweh niku wis duweni sifat jud dermawan sing jenenge jud memberi tanpa diminta lebih dulu. Ya niki luwih dhuwur. Sak dhuwure jud niku karom. Karom niku pengen bapak nek weweh itu mesti sangat-sangat memuaskan. Napa sebabnya mesti akan memberi di atas yang diharapkan. Misalnya kalau niku arep-arep upamane arep-arep 100 juta, lo kok duwe 150. Jadi pemberian itu di atas yang diharapkan. Niku jenenge karom. Karom niku nek weweh tidak peduli berapa yang diberikan, tidak peduli siapa yang diberi. Mboten peduli. Sing diwehi sapa gak peduli. Ya, piro sing diwehno gak peduli. Ku jenenge karom. Banjur sing luwih dhuwur maneh jenenge ithar. Kapane sahok, kapane aljud, kapane al-karom, barang sing diwehno niku mboten nggih dibutuhno kali sing weweh. Mboten dibutuhno. Artine mboten dibutuhno niku nek upamane diwehno nggih wong sing wae iki mboten sampai tekan tingkatan hajat. Hajat niku nopo yai? Hajat niku nggih sampainya sesuatu tingkatan yang apabila dia tidak memberi, apabila tidak nggih memberi, maka boten sampai mati, ku jenenge hajat. Nggih para bapak kurang jelas kula muni niki. Kula contohaken tiang lunga poso. Padahal poso iku kapane lebih dari 80 km berangkati kok belas subuh. Niki wonten dalan niku kenging mokel. Tapi rehne berangkati niku ba'da subuh. Niki mboten kenek mokel. Boleh mokel asalkan sampai hajat. Hajat itu nopo sampainya sesuatu apabila tidak melanggar ku pemokel, maka dia tidak sampai mati tapi berat. Itu jenenge hajat. Mboten hajat semaksud kok butuh, aku ya butuh, mboten sanes niku. Jadi hajat itu sampainya seseorang pada suatu batas. Seandainya tidak melanggar, mboten sampai mati, tapi sangat berat. Wow, kalau cerita nek budale niku ba'da subuh, niku mboten kena mokel, nek mokel melanggar. Jadi seandainya piyambake niki mboten melanggar, nggih, mboten sampai mati, tapi banget berarti. Niku jenenge hajat. Cece darurat niku sampainya seseorang pada suatu batas, nek sampai orang melanggar mati. Nek mboten melanggar mati, niku jenenge darurat. Jenenge darurat. Para bapak kalih-kalih niku kenging mokel. Kenging mokel. Misale kula niku poso pergi jauh ke Jakarta, tapi berangkatnya jam 09.00, soalnya sepure jam 09.00. Niku teng dalan mboten pareng mokel. Upamane kula niku
ketelak, kelaparan sampai nemen seandainya kula mboten mangan, nggih. Nek mboten mangan kula mati. Nggih. Niki jenenge darurat. Niku wajib mangan. Nggih. Niku wajib mangan. Niku jenenge darurat. Para bapak kula tak matur wau. Jadi jenenge sahok jud kalian karom niku sampun boten hajat kali barang sing diwehno. Pun boten hajat kali barang sing diwehno. Nggih. Artine napa? Artine upama diwehno ku boten berat, boten nggih. Boten mati kok, kleru. Boten mati tapi berat. Niku jenenge hajat. Boten mati tapi berat. Niku jenenge hajat. Para bapak, lah nek iki barangku tak wehno aku mati, iku jenenge darurat. Angel ya Pak ya, mubeng wae, ulet. Nggih, mungkin dibaleni. Basane mluku nggih ngoten pertama dirambai, mari ngono dibaleni iku lebih mudah lagi. Lah nek isar niku pancen isih duwe hajat teng barang niku wau. Hajat. Jadi upamane iku diwehno ngoten piyambake iku berat. Mun kula contohna dhisik. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Kanjeng Nabi ambek sahabat niku pinuju kempal. Nggih bahas masalah agama. Tiba-tiba datanglah seorang laki-laki. Laki-laki niku uluk salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Ya Rasul, kula sowan mriki mboten badhe ngaji. Tapi kula sowan mriki badhe nyuwun mangan. Badhe nyuwun nedha mriki kula luwe. Nggih. Dadi wong ku sing apik fair ngeten lho Pak. Fair terus terang. Kula mboten badhe ngaji. Nggih. Kula badhe nyuwun nedha. Ayo sekono ning ngene umatil mukminin ning ibu-ibu ana dilalah garwane Kanjeng Nabi songo diparani niku sedaya dawe ma indana ilal ma. Ma indana ilal ma ning nggonku gak ana apa-apa sing ana banyu tok. Terus moro garwane Kanjeng Nabi sing sanes dijawab ma indana ilal ma. Malih nggih dawe ngoten malih ma indana ilal ma. Wah niki gumun garwane Kanjeng Nabi ku apik-apike kok ngono. Lah wong diwayuh namung direjekeni banyu mawon kok ya gelem. Terus saiki direjekeni banyu njaluk pegat Pak nggih. Ku ma indan ilal mak kabeh terus sing diutus niku rawuh. Ya Rasulullah sedaya dawuh ma indana ilal mak. Oh ngono, nggih. Sapa sing pengen ngurmati daya Rasulullah? Sahabat niku Pak nggih. Nek wis ngoten niku ngerti nek niki ganjarane kuwedhi nggih. Ngerti nek niki tingkatane tinggi mboten nate ndelok omah dhisik nggih. Biyen durung ono HP. Ana HP yang ngebel bojone ting-ting, "Dik, ana apa?" Mboten. Langsung, "Kula ya Rasulullah, wis jak mulih kono, jak mulih." Nggih. Dijak mantuk, Pak. Dugi dalem takok bojone, "Dik, ana panganan, Dik?" "Mboten enten, Mas." "Mboten enten belas." Namung enten panganan sekedhik niki persiapane anak mengke dalu. Nek mengke dalu nangis, niki mengke disiapaken kangge anake. Nggih kula nggih dereng mangan, aku ya durung jare sing lanang. Nggih.
wa yu'thiruna ala anfusihim. Para sahabat niku sipate iku ngalah alang fusihim anake awake dhewe dikalahno dimenangno wong liya walau kana bihim khasasa walaupun sahabat niku isih banget mbutuhno khasasa ku cik banget hajate anu Mas jangan nggih dereng dahar kula nggih dereng dahar, yogane nggih dereng dahar. Nah niki persiapan nek yogane nangis mungkin dalu. Ngene adik ya, anake uru-uruwen ya cek turu. Wis ngono panganane ku suguhno dayoh. Nek terus pundi Mas leh ngatur napa mboten sungkan sing di omah ana piringe gak ana segone. Terus dayoe ana piringe ana sego napa mboten sungkan dayoe ngene Dik carane ya engko iku sing sego iku suguhna nah damare iku ketok mendrip-mendrip pura-pura dandanono tapi malah citesen pisan jadi niki dicites pisan nih napa nih sing cites lampune iku dipateni pisan. Terus pura-pura gampangane cara saiki koreke gak ono. Nah, engko terus mari ngono suguhno maneh, suguhno sing sak wadah kanggo aku. Ya babagan apa-apane. Dadi sing suguhne kanggo dayon niku enten panganane, sing disuguhno sing lanang niku piring kosong. Nggih. Sing monggo lampu mati gak apa-apa. Nggih. Lah aku dayoe iki mangan temenan. Tapi sing di omah mboten nyamuk-nyamuk tok. Wis pura-pura kepedesen ngono ae. Lah para bapak iku jenenge ithar. Jadi ithar itu di atasnya karom, di atasnya jud. Sak dhuwure. Mergo ithar iku ngwehno barang pada dheweke isih banget butuh. Nek sanese wong mboten, sanese wong mboten butuh sing jenenge sahok jud karom. Nah niki sik banget butuh diwehno mbek wong jenenge ithar ngalah. Para bapak Allah Subhanahu wa taala niku menawi anggadai hamba Allah itu adalah lebih mulia daripada dimiliki oleh yang lain selain Allah. Bapak nopo malih kok dadi hamba, dadi umat mawon. Niku sampai malaikat Jibril niku pengen dadi mati Kanjeng Nabi. Nopo pada malaikat Jibril niku sing bimbing Kanjeng Nabi. Yang menghantarkan wahyu dari Allah datang Kanjeng Nabi. Tapi kok pengen dadi mati Kanjeng Nabi? Mboten malaikat Jibril tok sampai Nabi Musa nggih nate matur Gusti Allah. Pengen dadi mati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ya Ali, malaikat Jibril iku pengen dadi umatku. Pengen dadi umatku. Nggih akhirnya nggih bener, nggih. Malaikat Jibril dadi umat Kanjeng Nabi, dadi sahabat Kanjeng Nabi. Sayyidina Isa niku nggih dadi sahabat Kanjeng Nabi, padahal dhisik pun di Pak Isa kalih Kanjeng Nabi. Nggih dhisik Sayyidina Isa. Ibu bapak Kanjeng Nabi iku nggih dadi sahabat Kanjeng Nabi. Karena sahabat niku napa definisine sahabat niku wong sing tahu kumpul Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup lan percaya maring Kanjeng Nabi. Jadi tahu kumpul mbek Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup ngoten lan percaya ning Kanjeng Nabi. Ku jenenge sahabat. Lha malaikat Jibril kok dadi sahabate Nabi. Lha malaikat Jibril
naik turun bawa wahyu ku berapa tahun. Di ketemu Kanjeng Nabi ku bolak-balik. Malaikat Jibril ketemu Kanjeng Nabi ketika Nabi masih hidup dan percaya kepada Kanjeng Nabi. Nek ngono malaikat Jibril ku termasuk sahabatnya Nabi. Nggih. Mergo isih pernah kumpul maring Kanjeng Nabi ketika Nabi hidup dan dia percaya kepada Nabi. Nabi Isa bagaimana? Nabi Isa ini ketika Kanjeng Nabi Mi'raj, nggih. Ketika Mi'raj niki Kanjeng Nabi ku dipethuki kalih Nabi Isa. Nabi Isa ku tasih hidup, Pak, tasih sugeng sampai seperiki. Teng dhuwur, nggih, teng langit. Loh, leh kirim unjukan kapan? Leh kirim dahar kapan? Kalau Nabi Isa niki pun kumpuli dengan para malaikat, alami alam malakut. Jadi Nabi Isa pun boten butuhaken ngunjuk, boten butuhaken dahar, nggih koyok malaikat ngoten, nggih. Nah, nalika ketemu kalian Kanjeng Nabi ketika Mi'raj, Nabi Isa niku nggih percaya kalih Kanjeng Nabi. Ketemu dalam keadaan Kanjeng Nabi masih hidup lan percaya. Nah, mulane Nabi Isa termasuk sahabatnya Kanjeng Nabi. Lajeng terus ibu bapake Kanjeng Nabi itu termasuk sahabatnya Kanjeng Nabi. Padahal bapake Kanjeng Nabi sedo ku sakderenge Kanjeng Nabi lahir. Ibune sedo niku hanya beberapa bulan ibu pun sedo. Padahal Kanjeng Nabi dereng diangkat dadi rasul. Ya apa kok dadi sahabat. Nalika Kanjeng Nabi mlebet teng kuburan Baqi'. Kuburan Baqi'il Gharqad. Wajah bunga-bunga niku nampak teng wajahe Kanjeng Nabi. Nggih ketinggal bunga-bunga Kanjeng Nabi. Nalika mlebet dateng Baqi' niku Kanjeng Nabi susah. Bareng medal saking Baqi' Kanjeng Nabi bunga. Akhirnya dipun suni pirsa kalih sahabat sing nderekaken. Ben kok ketinggal bunga-bunga ya Rasulullah. Iya aku bunga. Sebabnya nalika aku marang kuburan Baqi', iku bapak ibuku ditangekno mbek Gusti Allah. Nggih. Ibu bapakku ditangekno, diuripno mbek Gusti Allah. Lah sak badane ibu bapak iku diuripno mbek Gusti Allah terus maca syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sak badane maca syahadat banjur sedo maneh. Ngoten. Lah niki Kanjeng Nabi bunga. Lah bapak ibune Kanjeng Nabi sedane zaman fatrah. Zaman fatrah niku mun mboten enten, Islam mun mboten enten, nggih. Karena lamanya ketika Nabi Isa wafat sampai lahir Kanjeng Nabi ku dangu. Nggih. Dangu. Niku sekitar meh 600 tahun. Nggih. 600 tahun niku lamun Islam mun mboten enten, patroh jenenge, kosong. Lah padahal ibune bapake Kanjeng Nabi ku sedane zaman patroh. Lah nalika disambangi teng kuburan digesangaken kalih Gusti Allah terus maca syahadat, badhe maca syahadat terus sedo malih. Nah, maka berarti niku termasuk sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, para bapak kula aturaken malaikat Jibril yang seperti itu ku yo pengin dari sahabat Kanjeng Nabi. Niku dawuh Kanjeng Nabi alasane perkara 7. Nggih. Kok pengin dadi umat Kanjeng Nabi, pengin dadi sahabat Nabi, iku alasane perkara 7. Perkara 7 nomor 1 nggih. Sholatul jamaah. Nomor 1 sholawatul khamsi alal imam ma'al imam. Sholawatul khamsu as-sholawatul khamsu ma'al imam. Nggih. Dioleh pengen dadi umat Kanjeng Nabi
Mergo mate Kanjeng Nabi ku kok kulino duwe pengadatan salat jamaah. Nggih. Ku malaikat Jibril ku pengen dadi mate Kanjeng Nabi kok kepencut ambek salat jamaah. Malaikat Jibril kepencut awake dhewe malah gak kepencut. Jadi salat jamaah. Nomor kali istima'ul ulama. Nggih. Istima'ul ulama, kumpul ambek ulama. Kumpul ambek ulama, istima' ma'al ulama. Kumpul ambek ulama. Iku sing dadekno malaikat Jibril iku kepingin dadi mate Kanjeng Nabi. Kumpul-kumpul ulama sing kula aturaken niku wau berarti mahabbah datang ulama. Walaupun kita ini tidak punya amal seperti amalnya ulama, kalau kita mencintai ulama, maka kita besok bareng ambek ulama. Ku istima'ul ulama. Nomor loro. Nomor telu sakyul ma. Sakyul ma niku sakyu niki ngombene mak niku banyu. Mulane wali-wali biyen niku sumeneng gawe sumur ngoten niku. Kesane sumur niku didamel ngombe kalian masyarakat sak bakdane. Nggih. Ini sangat terkenal Sunan Bunang, nggih, seneng gawe sumur. Sunan Sendang sama sumur-sumur guling, nggih. Niku sampai sepriki banyune mboten nate sak wilma nggih. Ngombene banyu. Itu nomor 3. Baju nomor sekawan al-iyadah alal mardo iyadatul marid nek diterusno. Iyadatul marid sambang wong loro. Nek umat Kanjeng Nabi ku soalé napa seneng mbek sambang wong loro niku. Terus sambang wong loro niku para bapak nek wong loro ku ndongakno mandi. Dungane wong loro ku mboten ditulak. Nggih. Mulane dianjurkan nek ana wong loro ku sambangono. Nek wong loro ndonga ya rada abot, carane jenengan mawon sing matur. Pak, kula dongaaken muga-muga enggal saras. Nggih, kula nggih sampeyan dongaaken muga-muga kula sak anak kula sak turun kula dadosaken tiyang ingkang istiqomah ibadah. Terus sing loro aku kok muni amin. Mustajab, Pak. Mustajab. Muni amin. Wasabatun la yaruddullahu da'watahum madlumun walidun du samin wadu marodi wadawatun li akhin fil ghaibi summan nabi li ummatin summadhu ajin bidzaka kudi basabatun la yaruddullahu da'watahum madlumun walidun du saumin wadu marodi wadawatun li akhin bil ghaibi summan nabi li ummatin tummadu hajin bidzaka kudi. Ana wong 7 dungane gak ditolak. Wong 7 niku siji wong sing dikani ngoyo. Wong sing dikani ngoyo ndongakno sing ngane ngoyo. Niku dungane mandi. Nggih. Wong sing dikani ngoyo ndongakno wong sing ngane ngoyo. Wong sing dikani ngoyo dungane mandi niki mboten kudu wong Islam. Mboten kudu wong Islam. Masuk wong kafir nek dikani ngoyo nggih niku nek nyedakno niku mandi.
Kono masuk wong kafir niku nggih kawulane Gusti Allah. Nggih. Kawulane Gusti Allah niku nek nyedakno niku mandi. Walidun nomor loro dungane wong tuwa maring anak. Ku mandi mulane ibu-ibu, bapak-bapak aja leren-leren ndongakno anak sing teng pondok, sing patus ilmu. Ojo sampai nggih segan-segan ndongakno anak. Nggih. Kok biasane kita ku ndongakno warung, ndongakno sawah, ndongakno perusahaan, ndongakno anak lali. Ndongakno anak. Para bapak luweh-luweh nek dungane ku sipati nyedakno maksudno. Nah, kon gak manut wong tuwa nak. Wis nek kowe panjen kaya ngono, wis terusno. Besok bakal rak mlaku-mlaku nang embung mangan pincuk tenan kowe. Oh, masyaallah mandi. Luweh-luweh ibu aja sok duwe omong elek ning anak, temenan. Mosok anak niku nakal, anak niku brutal, ojo sampai muni anakku kok nakal ngene, bocah kok brutal ngene. Ojo sok ngono, mandi omongane wong tua. Luweh-luweh ibu, nggih ibu. Kula niku ngalami benjik cilik niku nggih nakal sami mawon jenenge bocah. Nggih. Nakal kula niku adus kali. Nggih omahe mak kula niku cedhek kali Brantas. Soale kathah lare-lare sing napa kalap napa-napa jenenge ilang teng kali niku. Lah kula niku dilarang kali make niku adus kali. Nek goleki bar sekolah gak enek ning ndi. Akhir lah kok digoleki ning kali. Le munggah le ate tak kongkon. Make ben niku. Kok kula niku suwengne dikongkon tuku tahu, kongkon tuku tempe niku suweneng kula. Soalnya apa? Mungkin kalih mlaku kula titili. Lha teko omah tempene wis gripis kabeh. Lha make nggih ngoten le, tak kon tuku tempe kene le. Ngono. Bareng munggah kali ku dicekel. Pupuk kula niku terus dicuwethoti ngeten. Anak kok pinter tenan, anakku kok pinter tenan. Dilarang adus kali kok adus kali. Kok pinter tenan. Mboten nate muni kurang ajar. Anakku kok pinter tenan. Nomor loro nakal kula niku penekan. Penekan. Teng desa kula sampai sepriki kebone bapak niku enten wit salam niku dukur-dukur. Salam nek wis wayahe tuwek Pak nggih kan enak salam niku. Kula munggah niku kalih paman kula dhawuh. Nggih, nyawang isor ngeter mendiring nggih. Terus mae kula ku teko, "Le muduna le, takon tuku tempe le." Tuku ngadep ngoten cekel bubuk kula niku. Cuwethot iki sampe gosong cuwethot niku. Anakku kok pinter tenan. Dipenging penekan kok penekan. Nggih ngoten munine kok pinter ngoten. Mboten ati muni kurang ajar. Sakniki kok sering ibu bapak tenggen kula mbeto anak ini kula yai anak kula kok nuwakal to yai. Pun mboten manut belas nuwakal. Ojo, niku bocah pinter. Bocahku aja akale cerdas nggih ngoten niku. Niku mboten nakal. Diarahkan mawon sing sae. Seperti ngoten. Alhamdulillah. Hitungane wong tuwa anggone anak. Lajeng nomor 3 dungane wong sing seneng poso. Yedu somen dungane wong sing seneng poso. Bajur nomor 4 Dumarodin dungane wong sing sedang sakit, sing pinuju lara. Pinuju lara ku nek ndongakno niku mandi.
maradin nggih pinuju sakit. Para bapak sing nomor 5 wa da'watun li akhin fil ghaibi. Ndongakno sedulur ketika sedang tiada. Nggih, ketika sedang tiada. Nggih, kalau buka-buka teng buku tasawuf. Ada satu pertanyaan ini ono dayoh terus mari ngono dayoh njaluk donga. Iku apik ngendi didongakno nganggon kono ambek didongakno nek dayohe wis ora ana. Jangan biasanya Pak njaluk donga gak didongakno gremeng. Yai medit. Jaluk itu ora kersa. Jaluk itu gak gelem dhuwit maneh. Ora Bapak, kula tak matur nggih. Yai Jalil niku nek dijaluki donga niku mboten kersa. Nggih. Mboten kersa. Nek pinuju sowan nggih sak kanca ngoten niku anu ya barokah doa. Ben-ben Yai, ben ngaten mawon terus kondur. Mboten nate kersa. Ini memang di dalam akhlak sufi, niku ndongakno pinuju wonge gak ana, iku luwih mandi katimbang wonge isih ana. Nek wonge isih ana nu kadang-kadang niku kemasukan riya. Masukan riya. Apa malah ndungut Allah. Adi al-Fatihah. Ngono bisa. Di fase-fase Bismillahirrahmanirrahim. Niku kadang niku kemasukan nggih faktor-faktor unsur-unsur riya nggih. Dene fil ghaibi pinuju mboten enten niku ikhlas soalé nggih. Mulane teng syair niku nggih ngoten wa da'watun li akhin fil ghaibi. Dadi ndongakno dulur pinuju gak ana. Jadi kadang-kadang dayaku sok gak paham. Mun to Pak mun sampean kondur mawon kula dongano kalih mlaku. Lu kadang-kadang pun to Yai kula niku adoh-adoh ngriki nyuwun donga ya. Para bapak niku biyen niku Mbah Yai Jalil ngoten. Jalu itu ngomong Yai sama pun ngaten mawon mesti ngoten. Lah kuwi dalam perjalanan niku mesti didongakno kalih Yai. Niki jenenge wa da'watun li akhin fil ghaibi ketika sedang tidak ada. Niku tengene tasawuf nggih ngoten utama mana mendoakan nggih ketika orang itu masih ada dan ketika orang itu sudah tidak ada. Iku sing abdul nek wonge wis ora ana. Mergo nek wektu hadir wonge isih ana itu kadang-kadang iku kemasukan riya. Masukan riya. Para bapak dan para ibu. Suman Nabi nuli dungane Nabi li umatin maring umat. Dungane Nabi maring umat niku nggih mandi bapak. Di kula panjenengan niku kebahagiaan kita besok dunia akhirat niku terkadang nggih keberhasilan dari amal kita itu sangat sedikit. Nggih. Keberhasilan keselamatan dunia akhirat niku kadang-kadang sangat sedikit. Sing kathah niku dungane Kanjeng Nabi ning gone umat. Kalau Bapak dungane Kanjeng Nabi datang tiang sing seneng ngaji. Dungane Kanjeng Nabi tiang sing seneng zikir. Dungane Kanjeng Nabi wong sing bukti wong tuane, ku dongaaken kalih Kanjeng Nabi. Nah, mungkin dengan doa Kanjeng Nabi niku mustajab nggih. Dijabahi mbek Gusti Allah. Suman Nabi monggo kari-kari dungane Kanjeng Nabi li umatin maring umat. Sing terakhir sumadzu hajjin
Banjur dungane wong sing kundur haji. Dungane wong sing kundur haji. Apa kundur haji kok dungane mandi? Dosane entek soalé. Nggih. Man hajjal baita lillahi ta'ala falam yarfus walam yafsuk roja'a kayaumi waladatu ummu. Sapa wonge haji maring Baitullah lillahi ta'ala. Banjur ning kono ora guneman Allah, ora nglakoni maksiat. Roja'a kundur mulih kayaumi waladatu ummu, dosane bersih kaya bayak sing tas lahir. Wah niki persoalane. Nah mungkin kok kondur pengen nyuwun donga. Dadi nyambangi wong kondur haji ku tujuane nggih niki nyuwun donga niki. Nggih. Nek kismis mawon sepinten. Kurma mawon sepinten pun sampai bosen-bosen nggih. Tapi nek donga, nek njaluk donga niku enten adabe. Nek haji niku nembe rawuh, nek bisa ku sadurunge masuk dalem ndonga teng latar. Nggih. Ndonga teng latar, sadurunge mlebet teng dalem. Nek badane terus mlebet ning dalem jenengan nembe rawuh ngurmati wong sing kundur haji. Kapane rawuh iku aja tek takon sing macem-macem dhisik. Ku teko wis takon-takon. Sakniki madu Yaman niku pinten kene? Sakniki regine minyak wangi ngeten napa? Regine pinten? Bareng ngoten ya napa kesan pesane jenengan haji niki? Niki perlu Bapak melakukan sesuatu yang tidak dimaksud itu ada berarti berpaling dari yang dimaksud. Nggih. Yang dimaksud sowan niku napa njaluk donga. Nek melakukan sesuatu yang tidak dimaksud, adik takon-takon kesan pesan, sing takon-takon sakniki ya napa balangan jumruh, mun berubah napa dereng. Takon sing anu, wis kemandene wis ilang wis. Niki soalnya berpaling dan dimaksud. Nah sing dimaksud njaluk donga teko dok dungane yai. Omong-omongan mengke ngono lho. Donga bar donga nggih omong-omongan jadi rawon-rawon keri. Mosok bertakon-takon wis mangan rawon bareng arepe mulih lagi njaluk donga. Wis kemandene ilang. Semantu hajin bila kakuti. Para bapak iki donga. Mun kula balik malih mulai Jibril kok kepencut pengen dadi umat ikannya Nabi. Nomor 1 as-shalawatul khamsu ma'al imam. Nomor kali nggih mujalasatul ulama. Istimaul ulama mujalasah rewangan lungguh ambek ulama nggih. Nomor 3 sakyul ma nggih. Paringi amal jariah ngombeni banyu. Nggih, napa gawe selokan, napa gawe sumur, nggih. Mulane para bapak ket biyen niku wong Jawa nek didayoi wong, ya. Masa gak suguh panganan wedan niki mesti. Nggih mboten? Wedan niku mesti. Tapi adat istiadat sedekah banyu umum niku sakniki mun ilang. Lo biyen si alit niku embeng niku kuatah kendi biyen. Bapak-bapak sing sepuh sing menangi teng embong niku lho enten pring didamel kaya socoran ngoten niku dadah kendi. Nggih gang pinten meter enten malih pinten meter enten malih. Mbok menawa anek wong liwat jalan kaki nggih nyang pasar ngelak langsung mendit mawon nggih teng kendi. Niku jenenge sakyul ma. Ngombeaken banyu. Niku biyen saiki wis gak ana. Saiki wong arek nakal-nakal wong kendi kanggo ngombe diuyuwi. Dadi malih siap ngombe malih gak ono sing ngombe. Mergo ana sing ngombe uyuh. Kalau Bapak sakyul ma.
Dayoh-dayoh ki mesti minimal ku banyu. Ya banyu teh, apa kopi, apa mineral, niku mesti. Sakuyul mak. Nomor pinten niku? 3. Nomor sekawan iya datul marid. Di nomor pas kawan. Nyambangi wong loro. Baju nomor gangsal tasyiul janazah, ngiring janazah. Ngiring janazah. Para bapak, lajeng sing nomor 6 nggih. Islahu dzatil bain. Islahu dzatil bain ku nek ana wong tukaran didamekno. Ana wong tukaran didamekno. Kadang kakak beradik tukaran. Kadang lari santri tukaran niku didamekno nggih. Nek ndamekno kudu sing pinter. Aja kaya belah bambu. Sing sitok didoki, sing sitok ditarik. Akhirnya malah tukaran terus mboten tenereni. Ajeng nomor 7 ikramul jar wal yatim. Ikramul jar wal yatim, mulyakaken dayok napa tangga ambek mulyakno anak yatim. Nah, iki biasane kebiasaan sing dilakoni umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane malaikat Jibril tertarik pengen dadi umat Kanjeng Nabi nggih perkara 7 niki. Kula baleni sing mboten kliru siji as-shalawatul khamsu ma'al imam. Nomor 2 mujalasatul ulama. Nomor 3 sakyul ma. Nomor 4 iyadatul marid, nyambangi wong loro. Nomor 5 tasyiul janazah. Ya, cara sakit takziah. Ajeng nomor 6 napa islahu dzatil baini. Ndamekno wong sing padha tukaran. Sing nomor 7 ikramul jar wal yatim. Mulyakaken tangga lan mulyano anak yatim. Nah, para bapak, malaikat Jibril kok pengen dadi umat Kanjeng Nabi dos pundi? Merasa mulya. Nek dadi umat Kanjeng Nabi ngrasa mulya. Nabi Musa ya ngono, pengen dadi umat Kanjeng Nabi tambah ngrasa mulya. Nabi Musa, Nabi Isa pengen dadi umat Kanjeng Nabi ngrasa mulya. Termasuk malaikat Jibril pengen dadi umat Kanjeng Nabi niki ngrasa mulya. Nah, semantun ugi para bapak kula pengen niki nggih nek demeno ning Gusti Allah. Nggih. Demen liyane ya mesti wae tapi sepintas lalu. Sepintas lintas ojo sampai ngalahno demene ning Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kok Gusti Allah enggak rela kamu menjadi hambanya sesuatu yang selain Allah? Karena tujuannya memang ingin memuliakan kamu. Pengen i'zazan mulyakno, takrimatan menghormati. Pengen menghormati kamu, bukan karena apa-apa. Berbapak lan para ibu, muga-muga nambahi pengatusan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihim wa dinal husmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim
من الفتن ربي فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.